Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholatu utawi iki iku bab mertelake salat. Salat niku hukume wajib. Salat niku dadi cagake agama. Salat niku minangka prioritas minjang ngamal ingkang badhe dipun pirsani Allah Subhanahu wa taala. Terus dipun dawuhaken fa in wujidat tamatan bubilat anhu wasairu amalihi wa in wujidat naqisatan ruddat anhu wasairu amalihi. Terus inna awwala ma yungdaru fihi minal abdi yaumal qiyamah as-shalat niku. Terus pertama ingkang badhe dipun pirsani Allah Subhanahu wa taala niku salat. Kapan salate niku dipirsani Allah taala niku kok sempurna sae ditampi kalih Gusti Allah, bahkan seluruh amal yang lain ibadah-ibadah ingkang lintu niku urusane gampil kathah ditampini. Sebaliknya ketika salat niku naqisotan kok kurang, cacat, kalih Gusti Allah rudat dipun tolak bahkan wasairu amalihi, dan amal-amal yang lain pun rawan kuatir menawi dipun tolak Allah Subhanahu wa taala. Pramila kagem kita sedaya kaum mukminin, mukminat, muslimin, muslimat perhatian saestu babagan ing dalem masalah salat. Saya menika syarat rukunipun lan lintu-lintune. Dados salat niki prioritas amal. Yuniku sing dadi cagake agama, yuniku sing dadi ciri-cirine keagamaane wong. Salat imaduddin. Aman aqlama faqat aqamatin wa man hadama faqad hadamatin. Salat niku cagake agama. Sapa engko njumenengi salate niku berarti agamane jejeg kuat. Tapi kapan salate niku kok leda-ledi, mboten dingilmoni sak karepe dhewe, jlang-jling, niku faqad hadamatin. Sami kalian ngrubuhne agamane. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholatu utawi iki iku bab mertelake salat. Soal alaman tajibu sholat. Alaman ing atase sapa ta wong tajibu wajib apa as-sholatu sholat. Alaman ing atase sapa ta wong tajibu wajib apa as-sholatu sholat. Sholat iku wajib kanggone sapa wae. Jawab ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Balighin kang wis balik, balighin kang balik, aqilin kang duwe akal. Salat niku wajib kanggone setiap kaum muslimin, muslimin muslimat sing pun balik aqil alias aqil balik, niku ingkang dipun wastani mukallaf. Wajib nindakaken salat. Wa ala wali sopilan ing atase waline bocah. Wa ala wali sopilan iku wajib ing atase waline bocah. Ayak murahu tawi yen to perintah sapa wali ing sopi.
Tawi yen to perintah sapa wali ing sopi perintah bisolati kelawan nindakne salat. Ngono mau ba'da tamami sam'i sinina ing dalem sawise sempurna umur 9 taun. Ing dalem sawise sempurna umur 9 taun. Lan malih wajib kanggene wali. Waline bocah mbuh lanang mbuh wadon niku supados perintah datang bocahe kan nindakaken salat. Setelah ia berumur 9 tahun niku wajib diperintah nindakaken salat. Waya pribahu lan yento mukul sapa wali ing sobi ala tarkiha krana tinggal salat. Ngono mau ba'da kamali asyri sinina ing dalem sause sempurna umur 10 pira-pira taun. Ing dalem sause sempurna umur 10 pira-pira taun. Lan kangge wali niku wajib ngajar dateng sobine dateng bocahe. Maune namung perintah saniki dengan rodok keras. Niku menawi sampun umur 10 tahun. Kok ninggalne salat niki rodok galak. Niki sing untung mangke nggih tiyang sepahe. Supados napa? Supados dadi pengatatan saat ia masih kecil pun rajin nindakake ngoten mangke mesti gedene gampil, rajin, rumangsa duwe tanggungan, rumangsa duwe tanggung jawab. Niki sing duwe tugas niku tiyang sepahe. Waline niku wae. Soal kam iku pira surutu sholati utawi pira-pira syarate salat. Pira syarate salat? Jawab surut utawi pira-pira syarate salat iku khamsatun ana 5. Syarate salat niku wonten gangsal. Syarat sudah diketahui bahwa niku ketentuan hal-hal yang harus dilakukan tapi berada di luar. Secara syarate salat ngoten wonten sak njawine salat. Dereng nindakaken salat niki syarat. Dan itu harus dilakukan. Napa at-taharatu siji sesuci, suci minal hadasi saking hadas al-akbari kang gedhi wal asghari lan cilik. Pertama harus suci dari hadas besar maupun hadas kecil. Kalau ben sampun lek hadas gedhe niku carane nuceni nganggo adus, lek hadas cilik niku carane nuceni nganggo wudu. Enten alternatif umpama ora ana banyu, kabeh niku wudu napa wudu adus niku kabeh nggunakake banyu umpama mboten wonten ngoten nganggo tayamum. Taharatul badani nomor 2, nuceni awak. Suci awak wa thawbi lan sandangane wal makani lan panggonane suci minan najasati saking pira-pira najis. Yang kedua suci badannya. Suci pakaiannya, suci tempatnya dari najis. Kudu suci awake, suci pakaiane, mbuh niku kopiahe, mbuh niku bajune, mbuh niku kaose, mbuh niku kathoke, mbuh niku sarunge. Pokok apa yang menempel di badan kita semua niku harus suci. Termasuk tengsak umpamane. Suci tempatnya, panggonane ya kudu suci. Suci minan najasati. Terus saturun aurati nomor 3 niku kudu nutupi aurat. Saturun aurati nomor 3 nutupi aurat. Yang ketiga nutup aurat. Aurate wong lanang niku udel nganti tekan dengkul, aurate wong wadon seluruh tubuh. Ilal wajha wal kafaini kecuali muka dan kedua telapak tangan. Ma'rifatu dukhulil waqti nomor 4 ngaweruhi manjingi wektu. Ngerti manjingi wektu lek wektu salate wis manjing, wektu salate wis tepak. Saniki sudah dipermudah kalih niku mbuh wireng azan, mbuh jam. Pun enten jadwal-jadwal
waktu sholat. Istiqbalul qiblati nomor gangsal madhep kiblat, amrih madhep kiblat. Nomor 5 kedah madhep kiblat. Niki gangsal perkawis niki merupakan syaratipun sholat ingkang kedah dipun lampahi saderengipun nindakaken sholat niku harus fit gangsal perkawis niki wau. Soal ma'adatu rakaati sholawatil mafrudhati ma iku apa? Adatu rakaati sholawati utawi wilangane pira-pira rekangate pira-pira salat utawi wilangane pira-pira rekangate pira-pira salat al mafrudhati kang den fardhoake. Pira cacahe rekangate salat fardhu? Jawab sab'a asyarata yaiku ana 17 apane rakaatan rekangate. Rupane rakaatane ya rong rakaat fi subhi ing dalem salat subuh. Wa waqtu utawi wektune salat subuh iku min tulu'il fajri awet saking metune fajar as-shadiqi kang temen kang shadiq kang temen ila tulu'il syamsi tumeka marang metune srengenge. Yang pertama 2 rakaat. Pertama salat subuh niku 2 rakaat. Waktune setelah keluarannya fajar shadiq, munculnya fajar shadiq sampai munculnya matahari, terbitnya matahari. Atau srengenge medal. Wa arba'u rakaatun lan 4 rakaat fi dhuhri ing dalem salat zuhur. Bawang ketuha utawi waktune zuhur iku min zawali syamsi awit saking lingsire srengenge. Ila ayasira maring yen to dadi. Ila ayasira maring yen to dadi apa dilukul sayin ayang-ayange saben suwiji-wiji. Ayang-ayange saben suwiji-wiji dadi iku mislahu ngumpamani kulli syai' ngumpamani kulli syai'. Yang kedua 4 rakaat salat zuhur 4 rakaat. Waktunya mulai tergelincirnya matahari, mulai srengenge niku lingsir ngantos dadine ayang-ayang niku padha kareh asline. Diumpamane negakaken pulpen ngoten dikira-kira cara sakmenten niki ayang-ayange kok padha kalih barang sing asli, lan niku berarti pun medal wayahe salat zuhur. Ane ayasira bilukul syai'in dadi iku mislahu ngumpamani kul ayang-ayange. Mislahu niku dadi napa? Kena ngambil saking yasiru. Warba'u rakaatan lan 4 rakaat fil asri ing dalem ngasar. Bawang utawi wektu asar iku min masyri dhilli syai'i. Awet saking dadine ayang-ayange suwiji-wiji. Dadi iku mislahu ngumpamani dilu syai' ngumpamani syai'. Dadi iku mislahu ngumpamani syai' ila ghurubi syamsi tumeka marang surupe srengenge. Sing nomor 3 niku salat asar. Cacahe 4 rakaat wektune milai saking medalipun salat zuhur nggih ayang-ayange sing asli niku ayang-ayang niku padha karo barang sing diayang-ayangi, padha karo barang sing asli. Ngantos terbenamnya matahari niku wektune salat asar.
Wa salatu rakaatin lan rong rakaat fil maghrib ing dalem wektu maghrib. Tolong rakaat cacahe salat maghrib fil maghrib ing dalem salat maghrib fil maghrib ing dalem salat maghrib tolong rakaat salat maghrib. Waktu hautai waktune salat maghrib waktu hautai waktune maghrib iku min gurubi syamti awet sangking surupe srengenge illa hiya bisafaqi tumeka surupe megal ahmari kang abang illa hiya bisafaqi tumeka surupe utawa ilange megal ahmari kang abang. Sing nomor 3 niku salat maghrib wektune kawet srengenge terbenam sampai megane ilang. Terus setelah selesai sholat asar, waktu sholat asar selesai masuk pada sholat maghrib. Wa arba'u raka'atin lan papat pira-pira rakaat fil isya ing dalem sholat isya. Wa waqtu utai wektune isya iku min ghiyabis syafaqi awet saking ilange megal ahmari kang abang. Ila tulul fajr tumeka metune fajar as-shadiq kang temen. Sing nomor gangsal niku salat isya niku 4 rakaat wektune melai saking surupe mega ilange mega sing abang ngantos tumeka medalipun fajar shadiq. Jadi yang paling panjang niku wektu salat isya dawa. Yen tawis kiwa tengene jam 7 sampai jam pinten niku. Keluarnya fajar shadiq. Iku 17 rakaat cacahipun sing kudu ditetapi setiap harinya. Kudu dijumenengi sholatu imaduddin faman aqama faqad aqamatin wa man hadama faqad hadamatin. Jujurnya sholat berarti negane agama, doyongke sholat kok sholate plin-plan, jlong-jling boten istiqomah. Boten rasa-rasa ninggalke sholat sakarepe dhewe niku padha karo ngrubuhne agama. Iman. Pun mekaten mugi-mugi manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.